iki jebul Pak Lan wis rabi resmi tresno kok bojone Dumateng Bapak ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi jumeneng. yen weruh aku mung bisa gembok sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sedina wis nambani kangen aku kembang lagi aroma kandane hati iki mung mikir
cek. Saumpama isih ana rasa tresna kang sumlempit mapan sajroning ala tak kegadang aja kanggo kenya liya ning kene anggonku nunggu saben dina kateguh kok menawa dan konjo di mana timuraling sem ora ilo selawase mongko andem mongko bisa gawe golek pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga saiki ning banjur tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu marang aku katon siji saja sengit yen ketemu malah ngece asikku apa kabunggal semene mengko tresna selawase kanggo kowe rada suwe aku kowe gandeng rasa seneng rasa kangen uga tresna saiki ning banjur tuwa rasa juwa dipercaya tresnamu ora prasaja polatanku marang aku katon siji saja sengit yen ketemu malah ngece yo asikku apa kabunggal semene mengko tresna selawase kanggo kowe Kang Dogel